Faiz Saitoni Rojim. Ki kok nek diamini sakmene jamaah sing rawuh iki iso mbleset ditonton. Lho lho. Ya, sikil nonton iki buri. Nek buri tak kesedak sendiri. Guyu. Kalau nanti kok guyu. Wong negeri berang. Mosok 120 rasa. Piye? Kowe kok nantang. Ini Kulo marah iso tak kotu. Sakit ya bos. ini nama amalu Niat ikhlas. insyaallah kan berkat kok bukti sing Amin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kersanipun cinatet ngamal jariyah ibadah panjenengan ngaos dalu niki. Monggo dipun jawab kanthi ikhlas ing manah, tulus ing batin, insyaallah ridho lan hidayah tumulun dhateng panjenengan sedaya. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah pengajian dalam Gus Genter mencep kaya ini kayak yayi sing pengen ngalap berkah seneng kula umum seneng kepiye sing rawuh sampe nembane nggih sing rawuh sampe nembane iya kalau seneng kene jejer do mak truk iki sing diarani duduk sama rendah berdiri sama tinggi indahe wong Islam indahe wong dadi umat Gusti Allah yo kudu ngene iki sing sugih yo padha sing larat yo padha sing sehat yo padha sing lara yo padha mula iki sing sejarani jamaah umat Gusti sing tulus bekti karo agama dhewe iki dadi ora kok beda-bedake iki apa ngerti sing sugih sing larat kabeh padha pokoke sing sugih agar kerudunge nek krip-kripe yo sugih jamaah wedok-wedok iki saiki yo gaya-gaya ngono kuwi. Oh, bojoku yo nyonto. Nyonto pripun? Nggih, apa ning hijab lho. Heeh. Kene kayak bros kok kayak bose gede. Lah tapi kok Tapi piye malah wong nyuruh kodok. yo ngono kuwi dikandani rumah kami. Kon ganti aja bros karo kembang. Ganti kembang piye? Kembang kene mati, kene ngawar kok tengah kene kayak kembang kuri yang sambal bekel lagi bocok. Iki asli dia mau digusir kau nek pecele kan ngetoke. Betul apa di rumah sini lentok. Iki kiai lho kok entuk apa piye to? Aku lagi tuan bengi iki Gus Waras ki akan gerak tuh. Kok Gus Waras iki daleme Gus Gender iki kok iso. Mosok lho mari. Iki daleme Gus Gender yang biasanya awake dhewe mesti ngancani kerja lho. Seru mari ya. Jadi semari Waras ya. Gus Gendang kuwi lak nama yang sudah familiar. Oh, lho kaya sampean jenenge lak Jok Lutu ngono to. iya. Biyen lak jenengmu lak Ahmad ngono to. Mula kowe aku dadi dalang ya tetep ora pantes, to yo ora iso kondang. Ora iso ngarepe dalam mesti kir jeneng lama beri kiamat. Lah mula kuwi mula yo ngalap berkah iki nek atiye. Seneng lah kiai seneng iso rokokan. Mosok ning daleme Gus Gendang ki aku Gusti iki kondang tak boleh mulai enek aku ngene. Lah apa? Ning ndi to jane wong iki lha Kurang tutu nak mau wis nyaos koyo ngono iso. mosok Kepiye to iki? ora betul belas. Ning panggung yo ora enek. Lho kiai ngene kene kok ora enek piye to iso? Lah tak kira tukang song iki mah. Jangan iki. Mbok yo ngajeni sethithik ngono to. Wong kiai ngene ketok. Wah. Kowe iki mari ngene. Iki lho, non sewu Pak, tahanane iso sitok to iki. Kok ketok iso sitok iki lho kok iso. Yo ora iso mungkin pokoke lagu. Yo ora iso lho. Sing golek ya. Oh anakku ning gone Polsek Gampeng kene. Oh iya. Iya lho. Kuwi lha kene kelakuan anakku ning Polsek Gampeng. Dimas, Copet kecil deh. obat bohong oke. Ning alhamdulillah Mas ya, alhamdulillah barokah. Ya. Iki bengi melu seneng sajroning rasa. Ya. Son ditekakno, panggung amba ya ditekakno. Jamaah ya ditekakno, lekte ya ditekakno, sego ditokno, panitia tata-tata. Lho awake dhewe bengi iki kurang apa?
Ora apa-apa, awak dhewe iki mung dadi dagelan, yo ngejogi Jawa, yo ngugemi agama. Lah kudune lah kabeh iki gawe tata krama. Tata krama piye sing mbalekake iki yo sing wong sing wis tuwa. Lah kudune tuwa ki nggawa rasa. Nah, rasane iki nggo adhe iki bayaran pira? Astagfirullahaladzim. Sudah oh kuwi aja gratis. Ya wong kuwi nuwun sewu Mas, dulur lan duit. Dulur sing semulur, dulur sing akur kuwi iso nekake duit. Ya. Nek dulur sok rebutan perkara duit, saya malah iso didoi Guyon lah ngapa kok iki. Iki bengi niate awake dhewe ngibadah. Ya. Wong syariate wong agama kuwi aja duweni jiwa materialistis kanggo saiki. Gak iso. Ya nek pomo disaroni iki kanggo syariate nek wong salat iki kudu wudu. Ya. Lah duit iki minangka wudune awake dhewe. Nah, ini ora duwe ku batal berarti kan. Bangsamu. Ini jamaah mulai dari sini sampai depan sampai ke mriki. Iki kelas awake dhewe saka dalem iki niate ning krana apa? Nyenengke ati, ngedemke pikir ngayuke penggalihe. Dadi nek jenenge ngaji iki memang bumbu. Nyapa to Gus Gendeng iki kok enek sampeyan, enek aku sik ana nduk sapa nikah. Iki butuhe yen Gus Gendeng kuwi ora kok hanya untuk menguatkan dalam syariat agama aja, tapi tetap melestarikan budaya. Kiai lho sing ngene iki insyaallah iso diundhake derajate besok. Tapi budaya ya agama ya budaya. Kowe budaya yen ora dasarmu duwe agama, Aku ki ya agama ya budaya sing didhawuhke Gus Gendeng iki sakutne. Jo, awakmu ya dagelan ning budaya, ning awak anakmu kudune agama. lho iku kudu dititik. Wes, aku ki anakku ki ya konser Gus iki dawuh jenengan iki sampeyan esok nene. Mendengaran basa. Biasanya ya celewekan lho lambene. Ya kalau sing nimbali tiyang sepuh ki ya kudu ngajeni agama oleh dhuwur, tata-tata ya kudu. Tapi nek delok wajahmu kok tuwek-tuwek kok kaya Gus Gendeng lho gitu. Bisa dadi kiai tenan lho sampean jajane. Lampe gondrong lah. Nggon urung pukul. Terus dasmu lho ya. Iki lagi iki terus tak sampe pohon kabeh. Akhire gundul. Salah. Piye jajane? Ya wes tak takutne gawe Gus Gendeng. Nek ngetutne. Ya anakku hal akar do ngutut to. Nggih. Tapi anakku alhamdulillah saiki mondok. Mondok. Ya, Ning ndi? boleh pondok Ramadan iki. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Ibu-ibu, bapak-bapak sing nganti putrane iki ya melu nyinaoni. Lah yo apa yo kleru to nek ngomong. Ya pondok iki kene pamane tambah beras, sebuireng, leboyo ngono kuwi. Lah yo ngono ya pondok Ramadan tapi jenenge anakku tak ganti. Sing mau agama. Biyen jenenge kan anu Farel biyen. Wah, Akhirnya ketemu dawuh Gus Gendeng, "Jo, anakmu kudu mbek jeneng sing berbau agama religi." ya kaya anakku. Jenenge ya Yasin. Ya apik ya. Dadi wong kuwi nek Sing nomor loro kan? nomor loro tak jenenge Khairul. Ya. Sing nomor 3 tak jenenge Yusuf. Apik. Mergo gatengi insyaallah aku nuwun saka nasabe Nabi Yusuf. Anakku tak jenenge kan. Ya agama Sama. Faiz Saitoni Rojim. Kengko nek diamini sakmene jamaah sing lamu iki iso mbleset ditonton. Anu guyon kok ora gede. Wong nyambut gawe iki didelokku wis diwenehi tembung sing apik. Mata ki memet barang sing nata. Kuping iki kakutun jepiping diwenehi kanggonan kiwa lan tengen ngrungokke saka kidul, ngrungokke saka lor. Lambe nggih omong irung nggih ngambu. Tangan nggo nyekel, wis ana panggonane dhewe-dhewe lho. Sikil nggo mlaku, weteng wadah mak iki panganan, ati nggo ngrasake, gulu cagake sirah. Lagi. Yo. Tapi mosok tak ganti. Wah iki anu lho iki. Iki kowe iki budal saka jalur nek Sabuk. sape dua gak sing mbok demoki. Lah yo Nato-nato. ayo ke sabuk otak. Bangsamu, yang ini iki melu ndonga. Dongane apa? Dongane keluarga Budi Ramadi yo. Maksudnya ki awake dhewe ngaji bareng karo Gus Gendeng ki sak orane sampeyan ngerti ya Gus Gendeng ki sapa. Lah iki piantune.
Kok loro kok tau iki? Maksudmu ki ngene lho, teko mrene saka omah. Nah, Terus ning kene. Lah karepmu ki ngopo? berarti nek sudah ke ngaji lho. Masa ini adu pitik. Maksudnya ki melu mikir. Terus dipikir kalau panitia. Mungkin iki mikir materi ya bingung apa mikir. Ini ya, ngaji ki olahraga, rasa. Lah, kowe iki dijaluk saiki rasamu karo Gus Gendeng lho. Lho ya bisa pendirak. Aduh, kok belajar iki piye ta? Mbok nek nyantri sing tenan. Lah iya wis kalau ngekel ini. Maksudnya ki sampeyan dirangkul Gus Gendeng. Apa aku gendane? Kok dirangkul barang. Apa lagi sing ayu kok rangkul aku. Ini kowe iki dianggap anak. Ya. Terus kepiye carane anak ngibekti karo wong tuwa? Ya ngawani kok bapake. Lho kudune sing ngawani ya anak to. Loh, mosok enek anak ngono kok. Wong tuwa ki mesti nek duwe diwenehi anak. Lah ya. Ini udah mesti yang anak duwe gelem menehi wong tuwa. Lah ya. Lah kok kowe kudune menehi. Loh, gendane. Lah sing mbok tadi apa? Loh, kok ora tak enek. Iki ora ngono kuwi. Biar tak ya. Sing jelas. Aku iki sih. Mas, pokoknya. Meneng kawe dhewe telah ditekake yo nek kon libur kuwi lha iki. Lah sing awake dhewe iki dipaksa iki mergo jangan mon sewu Gus. Jane kuwi aku poso nang full kok iki. Lho. Jo, Rondo aku Mas. iki mbok kaya aku. Uang kuwi nek ketemu karo para-para jamaah iki lak didelok secara hubungan akhlakul karimah, jasadiyah, qalbiyah. Udan rawe basa mriki. Apa? Akhlakul karimah iki nggon pemikiran. Ya kudu sing apik nek mikir. Nek wis akhlake apik terus mudhun jasadiyah, raga ki yo melu apik. Nek ragane apik nancep ning gone qalbiyah ki ati. Wah, nak akhlakul karimah mudhun jasadiyah, mlebu ning qalbiyah. Terus mikir bahagia. Aku ini nek nyantri kurang kata. Model iki nek bocah ki modele wae koyo sampul surat Yasin iki. Nek dijak omong-omongan wae. Mbok yo paling lagi gandul sarene yai. Tahu Pak Gandul malah loro Pak. Kita sing gendeng iki barang kok. Kok ada iki nggone dari Gus Gendeng yo kudu melu. Loh. Berarti ngomong gendeng. Loh, ya Allah. Wis tak dulu kowe. Oh, Sing tak dikoni piye? Nah aku wong gendenge OTT. gak lambe. Kayak kabeh. Wis turu. Nah, tahu gendeng kok ya. Lah apa? Sing rasa apa? Aku yo kok ngengkel to. Kok gendenge aku ora paham. Sumo. Lah, berarti tahu rasane tahu gendeng. Lah iki jawab omonganmu ku lho lambemu. Lawa kok mangan. Kok ngawur wae selawat. Ya. Iki ngaji yo nyanyi irama yo budaya yo agama. Ya. Jadi antara ulama umarok dadi siji. Ya. Ya iso lho. Insyaallah. Mikir wis nembang. Wis. Aku nembang. Saiki sampean sing selawat. Ayo. Gue izin sih karo Gus Gendeng. Terus Karo kiai wis belum godok. Kok melu kowe ora bener. Lek kiai mesti tahu dadi santri. Nek santri tak urung mesti dadi kiai to. Ayo. Piye kudu piye ngono ora kaya ayaan. Lho lho. Kiai. Tata krama suba-suba sekarang ketimuran dhewe. Lah ya tak tutne to apa sing dadi omongan. Kowe ki atributmu tradisi lho. Iya. Ora duwe iki piye? Ora pukul-pukul. Itu nih ya. Masa ngene kleru. Dodok kok ini. Dodok. Biasane nek santri karo nggone yai iki lak mesti dodok terus ngono. Sikil iki angel kok. Sikilmu tekan lho. Lho. Ya, sikilmu tekan iki buri. Nek mburi tak kesedak semene.
Kok nesu? Lah ora bener barang. Kalau ini loh bos, ya Allah, dokter sih, ini. Nah ini, mati. Aku mudeng. Kayak dokter. Lu dok kok nanya. Aku tahu ini. Kowe kita ganteng ning lambe mungkin brodos. Aku pengen nek gak kelihatan ngeles. Aku ki ora doloro. Ya lek paret didol lah orang itu. Itu nemui masalah. Dokter iki. Jadi hukum tatanan nggon pondok ini Ya kita mondok. aduan. Iya, ngaku lah. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedang pada tugas bangsong. Langsung dasui. Diwarai kok susah. Kok ini sama aja kesurupan ini? Lu lagi kesurupan. Lah kok ini kamu kok? Sampai ini dokter pernah kalkun. Lagi. Guyu. Kelas nanti lo Guyu. Niki lho, nuwun sewu Gus. Ingkang panjenengan dawuhe kepenken. Niki dereng ngaos. Menungso kuwi gelem guyu mergo lak diwenehi utuk. Diwenehi lambe. Lambe. Mula anggere duwe lambe guyu ini ora masalah. Umur di lambe lan guyu ya. Kowe gelem ngono sak jam jokmu gringging. Kowe rasane aku nang pok. Luar batin selawat. Terus ini pangestu ya tapi selawat itu. Iya nggih. Nggih beliau ten penakan dene yo pisang dorong sana. Nggih. Tak kono. Niki acarane napa, Gus? Nggih acarane napa, Gus? Mbok ngerti ya. Wong ya ladong. Rutinan napa ming ngerti sapari Ramadan. Niki acarane rutinan to, Gus. Ora ngerti. Nuwun dicipok. Nyapa dadak. Kiai kok ndikok ora bisa. Kurang maju iki ndudoke keakraban. Wah, ora kendayang. Wah, nyayang aku. Aku lihat orang bodoh ini haus ya. Bener. Ya waktu kai sikile nang gene, wong ning kene tak kok dosa pisan. Iki yo nganggo lho. Ayo sing apik. Ayo tak selawat Allah wis tak selawat. Oh, kesulan. Wah, ini derek Gus ini bebas. Sampeyan pakai lagu sekarang atau lagu Lagu sekarang. Lagu saiki lho. Oh iya. Tapi Mas, tipemu sak tenan. Tipe. Wah, hebat. Mas, Coba. ya bapak itu barang aja. Cemaya seberapa? Cemaya. Sing bonangnya ngumpulnya berkawat barang. Iya, nenek butuhku ini dia ngono. Iya. Ngumpulnya berkawat kalau sambut menjelecek. Jangan ngomongin drone kalau drone sih. Ayo. Wong iki lho. Wong gawe segune wong ki aneh. Ora lek duwe sekarang dia gini dong sementara keluarga aku dia susah gitu. Kulane ini ya padha karo ibadah. Ya, ini Jangan ya. sudah malu. Ini. Bu, jenengan iki beda. Jenengan sing nggo jajan iki. Nah, sik kasih ini kasih.
Nah, ini. Ini ki kula nuwun sewu Gus. Berkah panjenengan iki iso nyambut gawe karo ndiri-ndiri sing tak cilik-cilik iki ngoten iki lho. Jalan ya. Nih. Swing. Nih, tenang nih. Nih. Si kecil nih. Alhamdulillah. Nih, si cilik nih. Aku iki pokoke bocah cilik-cilik kok gelem ngaji insyaallah Islam ra kenal jamaah. Kayak oke, alhamdulillah. Tujuan ini ditampi sing sepuh. Sing sepuh sih. Sing sepuh nah. Sing sepuh sih. Sepuh nah, sing sepuh. Ini sing sepuh. Jenengan. Nih, anak jauh. Nah. Pun, nah kita siji nika. Dikane ngono pun. Saiki rakyatan sedelok jenengan melu ngaji. Delok kelasé pinter mesti sing mbayari niki. Ayo. Duit kuwi digegem sok yo duit sing digegem ki ning lempung utawa lemah. Ya tapi ya ngomong asli ngojo. Wong sedekah kok semayang seperti piye? Kok sedekah kok semayang? Berarti sak 50. Wes ngono. Nah, ngono iki ngono lho. Terus utang 50. Sing utang 50. Kaya orang beda dengan kelas luar negeri berang masuk 120 lah sakit tapi kok nantok beri nggak usah sana asisten ini masih beri kan mengatasi pergi mbak jangan pergi kalau caos nah alhamdulillah masya Allah kita kontrol dulu tasnya aku bisa tasnya mau kesemiti tasnya kakaknya buat tukuran teman kamu nih masya Allah nah saya ditolongkan sih sudah kali pengen pakai pasti udah dipakai kabel bisa pengen kamu gak sak sosisnya kok sosis kayak ngomong karena sak sosisnya makasih Bu, matur nuwun wis barokah alhamdulillah lho ngene iki lho harus seneng dong guyuri Gusti Allah nyatet remote mudun bisa dong remote TV sepiro Mas pasti ini tak dudul perputaran manusia hidup nek duit itu cuma sama rupiah ini senengnya wong iki lho ngene iki sapa ngerti bakul iki sok digawe anake wedok rabi apa anake lanang sunat sapa ngerti sok nanggap Gus Gendeng iki campur sarine mesti hadro iki terus dagelane ngejak liyane sapa lho kok gak golek lemu waduh seneng ngono lho dadi ngene iki magnet Gusti Allah saka ning sampeyan sok nek pomong tak piro besok dijoli aku jalan sosis separuh pasti dulu bisa masa 120 bila tuh mahal 120 bila tuh yang ini kan ada semula anu jawab Sri anu apa Sri besok pas saya gede ya Sri pun sehat pokoknya sentri barokah ini ya terus enggak ya Gus Gendeng lho nah beres ya Gus ya ini tokne ya lah ngapa lah tokne sok sing bayari tamune apa tuan rumah kowe iki nak rumah sami kaya anakmu nek bar lunga njur mulih oleh-oleh
Lah oleh-oleh apa? Jenenge wong akeh. Oke. Berarti nek jenenge wong akeh iki kok kanggo ngamal oleh-olehmu kanggo masyarakat ini. Kene karo Gus Gede. Nah, piro-piro aja diitung. Tetep ikhlas. Iya lho. Kene. Kulo matok iso tak kotu. Sakene bos. Ini nama amalu niat ikhlas. Insyaallah oleh berkat kok Gusti sing apik juga. 40 S lho. Sama aku nek juga ya. Alhamdulillah. Allahumma sholli ala Muhammad. Di Padepokan Mayangkara, Padepokane Gus Gede Padepokan Mayangkara. Sama ae sini jamaah kali kawula pinggiran Iki ngomong apa? Udah dua kali dulu. Kok kiri-kiri kumi bae to? Nyata joli. Oke, tak Lho, kok ngijoli opo iki? aku gini. Oke, nggo juga ngomong bayarnya apa nek ngomong. Ulang kamu belimu. 100. Seket. Nah, 200. Ojo mlebok iki. Iki lak ngaji. Ya. Ngajimu kanggo sapa? Lho, bukan bisa Allah. Karo Gusti Allah, tresno. Seneng. Umpama udah duitmu kon milih Iya, iya. karo Gusti Allah. Iya. Tuk jowo tuk. Kowe mau dijikuk nyawamu karo dijikuk duitmu ndi? Ayo mau ditanya tuk jowo tuk. Kowe mati sing tak tresnani. Kowe nyenengke wong akeh. Kowe ibadahmu kenceng. Saiki nek kowe tak takoni, kowe nyawamu tak jipuk karo duwite dijipuk pilih di Dalam duitnya cukup. Nah, yo wis ngene. Kalah licik iki. Kan, Heeh. aku mulai ya. Piye? Gua butuh tisu. Dia apa? Gitar musik. Bisa keren lho kowe. Lah, bakul pop mie teko. Wes, alhamdulillah. Bakul pop mie teko. Iki mesti senane cah cilik-cilik. Cah cilik-cilik iki berkah gede. Aku jadi soal kabel gak salah. Jadi. Terima kasih. Ya, bisa. Ono, selamat. Kalau nikah